raga kang kajiret tresno tinali dalining jiwa kagandrung parasmu Delewu tak lakoni opo kasunyatan nang tresno kowe sumandi wong liya ana puranen aku yen ninggalake sliramu nanging atiku wis dudu tuwe Sagrangku apa panyuwunanku muga kowe enggantu gantiku muga ndang antuk ganti ya Kang Mas sing luwih gemati saka aku yo ati turung wong liya rasa tresno kang terbaik di bumi. ora gampang ngompo nglakoni iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni
dudu aku sing duweni Suka balik di banget timur. Mereka rasa tresno ra bisa